Hus. Ratu kok diu. Sampeyan sing ndereke Sinandrawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinandrawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndrawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhaki karo aku matur karo anakku yen negara Ndrawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temajati yen tinumbaran pustaka Jamus Miang Jimat Liwasada. Aku dadekke seksi supaya melu serane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Nyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Nyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah iki. Sak ngerti kula. Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampeyan melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampeyan ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampeyan tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora kowe wedi karo kowe ayo? Nek ndi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wih? Merkoso-merkoso kok tak njaba. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Gara-gara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jilo lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih Dai Pandhawa niku aja nganti godang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi ngrambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambake dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara kok, Bang? Prabu Puntadewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Nyuyu Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Pono kawan Bagong padha raja sak praptamu. Berkah pangetunipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wilujeng sowan kula tebih saking Ngrubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu otok jak salaman. Keakraban sinuwun. Aku ora. Njurangkepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhewe kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora weh. Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Raja sak praptamu. Wilujeng benti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono.
Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk, yo tak tampa. Pangestu Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem ya. Ya wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penano. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk kantong bolong Padha Arsa Sapramtamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. pengetunipun sinuwun mandura wilujeng nering sambikala kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pengetunipun nggih. Prayogane mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal rujukan. Durung. Sami. Petruk Padha Arja. Ndara Janaka bekti kula. Iya. Bagong Padha Arja. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong. Pangestu Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan. Drama punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil tanpa karya sangkang renemekan Gusti gelong reno sak sekarnya Panakawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petruk matura ya gene ana lakon apa Panakawan. Nuwun pangapunten. Kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan parindhawuh Petruk ana apa. Mergi kanan karang kadempel niki peteng. Ya, Kang. Heeh, wong listrike mati. Wah, entuk-entukan ratake kowe yakin. Ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Nek entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntal Dewani mboten mireng kabar. Ora Petruk. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben.
Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa mung mripate kedhip. Mun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimi ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul, ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok ya sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula derekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya kok. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin kaping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Nek ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Tak Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrak terus. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kowe. Kowe njaluk bapak ora tau dikai. Petruk dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapain? Ratu dinunggui sikile ora. Sorry. Ora sengaja kaya salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petruk nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ana ing pepungkuran iki hitungan cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana ngono to, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir.
Ora wayahe kok ceniningan nang kok. Tunggal kalih tiga sekawan. Kudu jiro lupat. Lho, kok main papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho, sebabe mergo didukani kelawan bendaramu Jodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipetokku pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinondrawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok sering perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku nggondheli pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sediwa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepunden kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijaga ngentranti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Drasdewa niku bener. Mula Sediwa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening kang kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndarasedewa nggondhele niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngoten. Iya Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa ngono niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok. Dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndarasedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petro, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndarasedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Mugi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu ngotot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndarasedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndarasedewa iki nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndarasedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah.
Ndara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria kuwi nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora gugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora gugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro isane mari, nek Pandhawa rawuh 5 cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupat teksek ngono kuwi ya. Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih Dai, Pandhawa niku aja nganti godang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tak tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lenggah ning Jayapati, nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ora ngerti. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo. Ngono entuk ditomong lho. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan natohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Itu perdamai ora aku. Lah piye? Aku nyeblong kari ndodok sik. Kok dugang ora. Kersane pripun? Rasah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tunduk. Anak-anake Semar ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, Tru. Ora sembrono lho, Tru. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacun nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacun nantang iki iso luweh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putuk. Kecek ndas. Wah, kecek-ketik metu apa? Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jaman Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Remata Majati yen tinumbaran pustaka Jamus Myang Jimat Liwasada. Aku dadekke seksi supaya melu serane negara Ngamarta.
Terus aku matur nang Nyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Nyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Men kula men kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora kowe wedi karo kowe ayo? Nek ndi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso kok tak njok. Rajos. Jiri. Ora sakaken gelem tanpa ayo. Karepmu piye? Wae sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. Santai. Lah sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap kok karo yo mangkat yo saiki ndas lo ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane Kuntadewa barang kok tentang yo sing gedhe pangapuramu mboten menapa wis ana nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pamit madhal pasilan jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka kula mawon. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik nggih. Ndara anak kula mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nek sambi kula. Waduh kok bolak-balik lho mong. Yang aku lunga aja ya. Inggih wis paken jauh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jeng. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 0811250250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Kowe aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangannya aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal. Yen pamit sinuwun, Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. ngene nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesuah. Bebayane tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude kono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya Nggih. Dewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. lho? Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra sadol rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat.
Ndara Sri Kandi. Iya ya waras bagus. Syukur. Kok nyendarane kula? Iya bagus sing ati-ati ngono nggih. Iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Betul ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngapa? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Boten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih mengabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Indra Janaka. Iya sing ati. Ndra Abimanyu sehat to? Sehat. Ndarane kula nyamame Iya sing ati-ati Bagong. kok ya nak Nggih sing ati-ati cerewet lah ya. tone modar kowe. Durung entuk-entukan ya dilokke. Kon ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ngene nggih mengke ndak selak Petro malah gelut karo Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih. Iya. Ada Iya. kon nggih. Iya Bagong. Kon nggih. Mbah pracaturan. Kon iki wis krasa iki sing. Sikra bala kang tumingal prang campo samya madali lertate pileting koto danyanggung mangunjang nitimbenjang sangaji mijil atinyo ngedali wuwus Gatot wonten berani ngadhawuh Rama Kyai Antarja wonten berani ngadhawuh Rama Kyai Antasena piye Pak anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsane wong tuamu dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk wonten menapa dene batuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthi bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuh Amunja Dipati, malah sajahe Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan wong batur teka wani karo wong atuhamu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kantong bolong cilik mbok ondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kantong bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsane wong tuamu aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestaken dawuh. Antarja wonten timbalan goleki Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Lho iki ngestaken dawuh Antasena. Piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturno marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang karo kanca Kakang Antarja saguh goleki Panakawan Petruk, nek aku diskusike, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesti eneng perkara, mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk iki. Petruk ki abdi sing setya bekti karo Bendoro, abdi sing bangun miturut karo Bendoro. Kok nganti Petruk wani karo bapak?
Petruk milani makmu cilik Sedewa. Lho, ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Kinaya tumbal wadaling Projeng Ndrawati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula Sawujajar wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajahe ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, monggo Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk nundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sirahmu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Yo. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing beler dhewe. Kok sik ora perkara beler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kuwi nang gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti belani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru. Wah, Caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngeroke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung mak cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak cilik Sedewa tok tundung mergo nggodhele pustaka Jamus Klimasada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku mak cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Klimasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Ndrawati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Ndrawati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi, nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Ndrawati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem mangkat apa ora? Ora gelem mangkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem mangkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Nek wis tak antepi, nek nganti dowani njata si Petruk, iki salin perkarane. Aku ngewangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngloro. Ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ora mentala. Aku ki arep kaya ngene tau tate napa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate digudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakane karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Garot wonten dawuh mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae dadekke lisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Nyuwun pamunten menika mangke saling bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajrig. Nanging lingsem menawi dipun prisani dening sanggaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami kejegan. Kula nyuwun pamunten.
Gandharja mangkat nyuwun pangapunten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten samangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep apa kowe? Piye saiki? Iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek musuh karo Petruk. Kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalahi karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti, Petruk karo Ponokawan gawe dewa Ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar iki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk ki isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi, ning Petruk ki ngembane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mengkari mbuka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Lah mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to. Petruk kae ora tedas supas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ra temomo. Iya Dimas, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora usah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten, Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake. Di ngono yo karepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Bang. Wong tuwa iku ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning durung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Ya Dimas, malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Monggo wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki Bapak. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Monggo aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Nek ana apa-apa Dimas sing nyandang, wis aku sing nyandang. Yo aku manut Kakang Antarja, yo aku manut Dimas Antasena. Yo mel aku, Kang. Lamun gawakasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta Gong kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndadak nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra mbelani dapurmu ya. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Aku yang katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung arep metu kok. Lho tegese kowe mau ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa apa ora luwih cilaka? Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Nek tertrimane urip mutar watu.
neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, Ora wedi. lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, kuwi isane ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora digdaya apa-apa. Oh, Mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai neng nganti mulih neng Karangkadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kowe? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Areng ame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede belegobodobo. Si blegodobo, sidede belegodobo. Angel kata-katane. Ngono wae, wis dieklaske. Mati ya esuk wong urip iso dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe, Oke. Sing musuh Ndara Baladewa. kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara, kowe sing musuh Ndara Baladewa, kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru len nata wayang iki kudune nang kene. Gendak-gendakan. Mulang malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Duduk ngono kok duduk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Ah, modar tenan iki. mengapa? Kowe ngapa lho? Mlayu nendi? Rono. Tiga. Ora ngono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot kaca Antarsena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora terus berkata seperti itu. Berkata seperti itu.
maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama. Wani karo wong tuane iki sing ngontos endok. Antasena. Antasena. Nek tekan kene Tandangane padha-padha lepetok. kowe mbiyen DSD dilatih baris ora. Oh iya. Pandu e. Gus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. so. Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Dene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asemi. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kucluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha lepethuk, ha to. Guyon lah. Ciluba. Wis wong tuwa kok dicilubal ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? polisi. Anu nomor Baladewa. Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong pamit mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah aku ki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki karo Bagong. Kon bonto tani kon ngerincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki ki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya, Kon ngerti ceritane? wis. Terus aku ngluputke bapak. Kakang Garkaca Kakang Antarja sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garkaca Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenana. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Gilane ora. Wah iya. Ngambung kok karo delek. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora tak ketulanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangine ketoke mung ngapus-hapusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon majuke nek lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kowe aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sumut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Ape? Niku tukul napa karepe, Dik?
iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bis Dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Goblok ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kan maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana cipta. Walah, lah tak ngundang cipta barang ora. Sarana cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora Oh. Om biyen iki juga wayang nganggo sasmita to. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, kok kandhane. Anggere muni. Ngene Gatotkaca. Nang ngene dalange Anoman. Nang dalange Sapa? Antasena Gundul Maca. Ana wonge. ana wonge lah. Wis ya ngono wae ya nggih. Engko nek tekan kene, Lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa wae ya, mbuku ana Baladewa ngembayang mati glanjang ning kono. kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ra, Truk? Percaya nah. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil-kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Oh. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-empekan. Ayo, Truk. Iya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Nek wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Dekmu. Aku kok pangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra kok. Pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngesepi sumimpen telenging kalbu. Babukaning warana karlen saking ical wujuding ora Bagong miwah ora Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara.
Bagong. Waduh, lek ku maca mantran sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewani Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora delunggu ngisor ni, Bawa Werkudara lugu dhuwur. Aku iki malih, Petruk. Wis. Wis ora Bagong, Wis ora Bagong kuwi piye to? aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bawa Werkudara aja lunga ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini arep medhit ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tengok mburi. Ngadeg ora aja tengok Werkudara iki ra iso tengok. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhek kaca, jejeki siramu. Iya. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Ngundak ketara. Yo, yo toselo. Bapakmu ora bakal gunepan sekalele. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadure Baladewa kakakku slamet. Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sabrono aku ki yo golek panguripan. Yo Werkudara, wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Lakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kataku. Kata-kata. Kresna. Aja besa. Tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula aturi sabar. Ing atase wis ngakeni Narendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petruk kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petruk lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misal ngono kan. Nggih. Lho Prabu Kersa dahar kepelan. Panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar-ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk kok dudu? Dudu senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wanggre kowe isih pilih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang niki.
Di Landhep apa piye? bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara, cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petra kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo menake mergo panjenengan belani karo kowe. Lho maire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun ngados pundi? Lho kok sira? Si Adira lagi wen mrastu kon Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki ndherekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik? Kok sik lah sing gawa Pustaka Jamus Lima Satu iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tan ora beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Yayi Jamus Lima Satu ngandhakaken Ndarawati ke Taman Pageblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pon Kakang mentala karo Petra, kowe mentala karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Lima Satu dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudupun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Lima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhaken Negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane rek. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa. Kuwi luput, saiki rasana. Walah, idake Sapa? mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane ora Bu. piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok ora Bu? Piye? Piye Yayi? Diapure kowe lah, nono aku. Kok ora Bu sampun. Anggepe kaya bala dewa tenan iki lho. Lho muni yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok ora Bu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini kok ana salon sing buka. Kok ngaturi salin wujud Petruk. Aku ki yo ora ngerti piye carane iso dadi bala dewa mau sing dadi Dewa Antasena. Lho Haji Lopo, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta sarana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya mingune. Werkudara nggih. Werkudara, Piye? ayo iki tengok kene. Yo. Madhep rene. Bu Haji Gering. Bareng ditotok suarane Bagong.
ngampleng cenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene ora kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane wali Nirwata Majati, waluya nggene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng arang kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ra iso apa pemeng mripate tok sing kedhap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Kono kae nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kuwi Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Koko Prabu nggih. Lampan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawe menungsa ingkang mimpun Nata Ndarawati. Wakasanitra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ing boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Lima Sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siap-siap ndak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan kula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kelawan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Yo, Sak dawuh perintahe lamun siap dibangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap negara Ngamarta. yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang ya bakal sowan kersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku kok. Sing ngendang nggo kentongan ora. Kok tok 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 tok. Oh kuwi jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ana. Ning nek gandeng yo mak ngono sesek banget. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Darasedewa kudu bali. Pustaka Jamus kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Jlandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani wong Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ora tau lari-lari kok. Mula kae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Truk, akehmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngetak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados, mangke bakal padhang lakone Kakang Semar Badranaya, Kakang. Semare koten prayatna semореres.
kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking Yas Baliwur. Wah, iki lakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati ora sampun Kakang genahake kelawan sira Yayi Dimas Yudipati nanging menakna permana jati Yo, kaya dawuhing Kakang Semar Kresna kakangku ngestoke dawuh. ngestaken dawuh sing picak dituntun Sing lempoh digendhong. ganggu gawe sanak kadangku sing padha makarya ning gedung anyar iki mungsuhmu aku tak kumbala geni nyuwun pamit Kakang Semar kula nyuwun pamit. Pusaka pun kondur. Iya, Kakang. Ndara Sedewa nggih pun ketingal kempal kalih pepundhen Pandhawa tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki kula beto. Kakang Semar mangsa borong nggih.